Assalamualaikum para sederek. Sugeng kepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Jumat legi 13 Februari 2016. Renungan padinan ing dinten menika kaparingen cejer nyiyuno marang Gusti. Waosan kitab suci kapendet saking Jabur kalih ayat 1 dumugi 8, kawaca Jabur kalih ayat 8. Engkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Siro nyenyuwuna marang ingsun, mesti sira sun paringi para bangsa dadi pusaka nira lan pusakaning bumi dadi tarbira. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, Kang Rahayu, Kang nampi sabdane Gusti lan dipun estuaken wonten ing gesang badintenan. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang ki nasihlimrahipun saben tiyang menika nggadhahi pepinginan lan kebetahan ing gesangipun kabetahan ing manungsa menika kathah pepinginanipun menensa langkung kathah malih ing saklebeting ngudi kabetahan lan pepenginai pun menika saben tiyang nindakaken mawarni werni cara menika, wujuting pambudidayanipun manungsa ing gesangipun. Ananging sedaya pambudidayaning manungsa menika mboten saged paring jaminan bab kasilipun. Pasaman ingkang kinasih lumantar waosan Jabur Kalih menika kita kaengetaken pilih gesang menika winengku ing pangawasanipun Gusti Allah. Inggih namung panjenenganipun ingkang saged nemtokaken menapa ingkang kelampahan ing jagat menika. Pramila menapa ingkang dados rancangan dalah pambudidayaning manungsa ingkang cenggah kalian kersanipun Gusti menika namung muspro kemawon. Kados dene pangrantamipun bangsa-bangsa ingkang badhe nyilakani umat kagunganipun Gusti dalah abdenipun Gusti Gusti Allah kagungan panguaos kangge mitulungi para abdenipun saking reridu Gusti Allah badhe mitulungi abdenipun ngadepi para bangsa ingkang sedia nyilakani umatipun Gusti Gusti Allah Nilaaken katresnanipun kanthi ngendika. Sira nyenyuwuna marang ingsun mesti sira sun paringi para bangsa dadi pusaka nira lan pusakaning bumi dadi darbeira. Ateges abdinipun Gusti mboten pareng ngandelaken kegiatanipun piyambak. aning kedah tansah nyeyuwun pidelunganipun Gusti. Pasamuan ingkang kinasase, wonten ing gesang menika, kita ugi ke atak supados tansansah kumandel, langsung dumateng Gusti. Mekaten ugi ing saklebeting upadi menapa ingkang dados kabetahan saben ditipun. menapa dene nalika ngadepi ruwet rentenge gesang ampun ngantos namung ngandelaken kegiatan biyamba dawuh sira nyenyuwuna nandesaken bilih pambudaya kita kedah tansah ginantenan pandonga ateges tansah pitados lan mitadosaken gesang namung dumateng Gusti. Amin. Sumonggo kita ndedonga. Matur nuwun dhum Gusti awet sedaya berkah lan pangrimat ingkang sampun kawula tampi. Amin. Mekaten prosedere renungan padinan ing dinten menika gusti paring berkah dumateng kita sami amin